ora ki wong ra kanggo kok. Jeblaku guna ya wis wis. Gusti paring ana kemantepan ati ing dinten iki, mugi tansah diparingi bupati kathah aksi mboten kathah janji. Amin. Run. Aku mau nyoblos. Loh, laman permudi. Iwas aku gue semangat karo niato. Garuda di dadaku, wis niat tenan iki. Yo, itu, baik nyoblos lo. Weh, aneh cuci tangan sih. Corona ini kok ora cuci tangan. Weh, aneh Apa meneh, ya ampun. seksi boleh sih. Piye, asli? Jos, kurang piknik kowe. Tumbas. Mas. Nggih. Muga-muga kanggo jenengan sing tak pilih ora nebar janji kowe dhewe sing gaweane nyangati. Tangane. Gede ke, Mas? Oh iya. Iki tandane aku ora bloko. Lu